Kan kok genter kok sampai 2 meter sambil. Maklum, marahi kulino maling mangkane tangane dawa. Saiki wetenge ya, Di. Weteng 250 nyok. Bayuh lah kok gediram. Jane weteng to gentong. Kok gegek kena tumor ganas. Sikile 3,5 meter nyok. Situ. Lagi ukuran orang nek sing cilik to. 3. Lah dalah. Lah nek ngumpul kaya ngono tibake. Lah nggih ku engko lek tuku kain ben gak telaga ya, nyok.